Edan, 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 edan. Asli lagi JP iki. Kelak kanan. Aduh. Aduh, enak sini. Wah, oke Mas Bro, mulai udil-udil Mas Bro. Jan ternyata iwak tentra. Woi, gede tapi. Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki mancing nang Kang Bro, Mbak Bro. Mancing spotnya panggah. Tetap saat temune. Niki mancing karo Mas Agus. Bang Muin, anak kepala suku. Suhune mancing ya. Lek Kamal. Oke. Oke. Yes, kepiye kesurane? Tetap ikuti channel Kurojo Jasum. Mancing. Udil-udil. Oke Mas Bro, mulai udil-udil Mas Bro. Jan ternyata iwak tentra. Woi, gede tapi. Wah, iwak tentra. Trek pertama, Bang Muin. Mantap, Jos. Lanjutkan. Mbak tentra lagi. Oke. Strike sangat begitu cepat. Nah, lokasinya nang kene, Kang Bro. Sama bekas kolam juga, bekas kolam aja nih. Oke, kita mencoba keberuntungan di sini. Siap, lanjut. Nah, ada pergerakan lagi Kang Bro. Tapi si udil-udil lagi kan. Sing dolanan ya. Sing dolanan sih. Empat. Kita lanjutkan. Wah, suhu kapal strike kan Bro. Wah, iya nih lah. Wes, josi. Totok mantep, totok gede, tor digodok empuk. Oke. Lanjut lagi. Ini lagi gak gelem dhewe-dhewe iki. Oke, lanjut. Strike kedua. Golek ketiga, keempat. Sampai ke 40 sudah engko. Oke. Lanjut. Ana pergerakan Kang Bro. Terus gelondong. Gelondong. Malah nyampet mulan. Nyangkut, ora iso gelondong. Aduh, nyangkut Kang Bro, Bro. Coba lagi. Mulai ada yang udil-udil. Kasih cina ngono. Duduk. Wih, iki. Anteng. Biasanya amis sih. Wih, iki cuy. Wih, cuy. Amis biasanya. Kelak kanan. Aduh, enak sini. Wah. Masalah. Ayo. Petak gede nih ngono ya. Masalah lemu yo. Wah, jos iki. Montok cok menok. Montok keram cok. Ya. Alah. Wes, awas. Oke, lanjut terus iki. Tapi sini petok tok, wis ra apa-apa lah. Haram tapi. Heeh. Entuk semono mulo 20 ya. Gas. Gandang kok. Oke, lanjut. Nah, santang. Gak jadi. Oke. Yuk gelandang. Gelandang. Sido apa ora? Oke.
tapi kok di sini. Oh, nyangkut. Kau nyangkut, Kang Bro. Kang Bro. Hele-hele. Trek pertama. Wah, lanjut iki. Sampai itu gede pokoknya. Ih. Mantap. Cus, lanjutkan. Wah, suhu. Suhu kamal pergerakan, Kang Bro. Sore. Sore. Walah. Lele rupa ireng. Wih, lele alam iki ya. Lele kalang ya. Masuk akal. Iki ndak sik kasek gepeng-gepeng ya, Cah. Jos. Yo. Lanjut iki. Monggo, Mas. Lanjut terus. Lanjut. Oke. Mantap. Guys. Oke, Mas Bro, lanjutnya Mas Bro. Mana suaranya ini? Bang Muin. Siap pahit. Mas Agus, piye? Masih ada waktu. Masih ada waktu. Yo, oke. Iki piye iki? Guyur. Guyur. Wah, semancing mater deh. Oke. Lanjut terus. Cuaca masih bagus. Oke, dulu kayak ini. Oke, lanjut. Gerak. Kau. Iwak betok Papuyu alias Pak Tentra, Kang Bro. Jadilah semenikis konsumsi lah. Lumayan gede radaan. Oke. Lanjut mana? Mantap. Piye? Piye? Cepat. Wih. Wih, kayak kapung ya, Kang Bro. Walah, suhu kamal menaik JP iki. Edan. Asli lagi JP iki. Walah tenan to. Tuh, abot ngalahne suhunya. Wes, cacam. Edan iki. Ampun. Loh, iki. Wes. Mantap. Sekilo iki. Asli sekilo iki. Ah, iki ngene iki to. Jas. Loh. Jan asli wah nek iki iki. Kalah kundu dhewe, kalah suhune. Aduh. Wes lanjut ya, Mas, yo. Lanjut. Wis. Mantap. Pi, Mas Agus. Turun, Mas. Kadane. Kalah suhune. Wis, panggah ta. Kalah tuwek banget. Duh, bangun barang iki stege anyar iki lah wis. Urung dipasani, urung dileki. Kalap wis. Mangga suhune full senyum nang kene iki. Oke. Dilanjut maneh. Balik omong. Lanjut. Wae gadoli. Oke, Kang Bro, Mbak Bro. Kayaknya video dino iki cukup semenit iki. Are yo wis mendung wis jan mulai toto. Waktunya wis sore. Olah yo wis. Alhamdulillah. Lumayan. Suhu kamar oleh Givan di mau. Aduh. Alah, cik pate tak. Tabok. Sak tabok iki. Ketorong ora. Penting alhamdulillah. Iki enak rezekine kok tak ngono rezeki sing semono kuwi. Oke, like, comment, dan subscribe, share. Wis matur nuwun sing wis subscribe, sing wis dukung, wis mampir. Thank you. Yes. Nggih, tetap kura Jawa Jasum mancing. Udil.